Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leren dhisik ya, Nduk. Anakku Prima. Nggih. Mumpung ana wektu mirungkan leren sik yung ya. Dasare bengi iki awake dhewe sowan ana ing alun-alun Giri Krida Bakti. Saperlu nderekake keluarga agung Pakari. Ingkang anake adicara halal bihalal silaturahmi akbar ing bengi iki, Nduk. Nggih. Pakari kuwi apa, Yung? Pakari kuwi paguyuban keluarga Wonogiri. Ingkang dipandhegani pupundenmu ya kuwi Bapak Lele Sudarmanto di Mangkunegara ingkang wis bisa ndadekake panutan lan uga dadi motivasi para warga Wonogiri. Nggih. Lan uga ora lali ya kuwi marang Kanjeng Pangeran Dr. Katno Hadi MMMH, Bapak Haji Suparno Grafindo, Bapak Supardi, Bapak Marsekal Daryatmo, Bapak Yuli Heru, Bapak Lisna, wah Om Lisna Purnawan, Bapak Haji Wasino Sulaiman, lan uga pepundenmu Pak D Sarnen, wah Pak D Sarnen, banjur Pak D Suparno, Bapak Tekat Sukatno, uga masyarakat Wonogiri lan perantau Wonogiri. Ora lali karo omku Bakat. Wah, Om Bakat kuwi sing jenenge Bakat kuwi arep dipendam-pendam wae tetep ora iso ngono kuwi. Bakat kuwi bakune nekat. Iya, wah dados saka Jakarta karo bulikku Kanjeng Mami, Mas Dimas. Nggih. Ingkang duweni visi misi Pakari ya kuwi penguatan jati diri warga perantau Wonogiri, uga pelestarian nilai-nilai budaya lokal. Mula ora aneh menawa ing bengi iki nganakake pegelaran wayang, maringi tontonan lan ngraketake paseduluran antara warga Wonogiri, Nduk. Nggih, Yung. Aku percaya pancen para warga Wonogiri sing mapan ana ing perantauan kuwi ora bakal nglalekke tanah kelahirane. Jer nyatane akeh acara lan kegiatan sing bersinergi dengan pemerintah daerah Wonogiri. Perlune apa to, Yung? Menunjukkan bahwa solidaritas kuwi pancen penting bagi keberlangsungan dan keberlanjutan sebuah program Wonogiri ke depan. Apalagi sekarang di bawah kepemimpinan Bapak Setyo Soekarno, tuwin Mas Wabub Imron Rizkyarno yang memiliki semboyan Ngrembaka Nirantaka utawa berkembang terus-menerus serta memiliki visi Wonogiri yang berdaya saing, maju, sejahtera dan berkelanjutan. Sedangkan misi yang meliputi ya kuwi meningkatkan pembangunan ekonomi yang berdaya saing dan berkelanjutan, kaping pindho kualitas hidup masyarakat didukung lingkungan sosial lan budaya masyarakat maju, kaping telune meningkatkan tata kelola pemerintahan, kaping papate penguatan landasan ketahanan sumber daya alam lingkungan hidup dan bencana. Ya, pembangunan tidak terlepas dari kebutuhan akan sumber daya alam, sedangkan di sisi lain daya dukung dan daya tampung Wonogiri kuwi telah terlampaui. Mula sangat penting, Yung, untuk menjaga kelestarian sumber daya alam dan menjaga keberlanjutan. Mula saka kuwi, Nduk, aku matur mau ngarep sinergitas antarane pemerintah daerah lan paguyuban Pakari iki nggawa dampak ingkang gede banget. Dengan adanya paguyuban Pakari mampu menjadi potensi kekuatan Wonogiri untuk menunjukkan bahwa putra daerah Wonogiri berintegritas dan berdaya saing tinggi di kancah nasional maupun internasional. Tepuk tangan kanggo para warga Wonogiri. Nggih. Terbukti putra-putri daerahnya wis berhasil sukses menjadi kebanggaan warga Wonogiri. Om Leles, Pak Dekatno, Om Bakat lan sak panunggalane kuwi asli, Nduk, Wonogiri. Nggih. Ateges napa, Yung? Para priagung kuwi senadyan adoh Wonogiri nanging tasih eling lan kalian warga Wonogiri.
Senajan wis sukses ing perantauan nanging tetep eling marang tanah kelahirane kuwi sing angel. Malah kapara padha mikirake kepriye carane bisa menehi manfaat kanggo warga ing kene. Nggih, bakune aku percaya yen Kabupaten Wonogiri pasti selalu siap dan sanggup dalam menjalin kolaborasi yang baik. Wis to, Nduk. Saiki sapa to sing ora mudeng Wonogiri iki sapa? Wis kondang bakso mie ayame, mula ana semboyan bakso mendunia. Yen kowe ora percaya ning Arab Saudi, yen kowe tindak umroh utawa kaji ning kono wis buka cabang bakso Wonogiri. Iki menunjukkan bahwa potensi lokal menjadi go to internasional. Tepuk tangan kanggo potensi daerah Wonogiri. Nggih, wis ora kena diragukan yo. Mulane potensi Wonogiri akeh banget, kejaba nggon kuliner, uga nggon kerajinan rancak ukir gamelan. Uga ing Kepusari kuwi kondang wayange. Dalang kondang wiwit sing ajaran nganti sing wis internasional. Mesti do gawe wayang ning Kepusari Manyaran Wonogiri. Nggih. Bab mantasaning sinden kuwi ya Wonogiri. Arep golek sing model piye kuwi komplit. Sing woyo-woyo, sing mat-matan, sing isih prawan. Sing nganti wis buyuten mlakune iki Wonogiri komplit, Nduk. Iya wis pokoke ora mbalekke. Sinden Wonogiri iki potensi. Tur katone disawang kuwi mesti angger pawakane gedhe, dhuwur, lemu, ginak-ginuk kuwi wis iso dimesthekke menawa kuwi weton Wonogiri. Iya, piye to, Nduk? Aku ki ora kok ngumukke ki ora. Contone wargaku dhewe. Sinden saka Wonogiri, saka Pokoh. Nuwun sewu, sinden profesine iki ora kena disepelekke. Sak ora-orane minimal bojone sinden Wonogiri iki lupute pengusaha bakso ya pengusaha. Betul? Piye, Nduk? Pokoke durung gloh-glohke atine para pejabat-pejabat ana ing perantauan kuwi aja disebut sinden Wonogiri. Lah, elok to? Elok. Wah. Kuwi durung yen bab kon apa wae, Nduk. Nggih. Mula uga ana waduk Gajah Mungkur durung nggon-nggon panepene kaya Kayangan, Sendang Siwani. Mulane akeh potensi daerah sing kanggoku cukup malah kepara berpotensi menjadi produk unggulan di bawah kepemimpinan Bapak Setyo Soekarno lan uga Mas Wakil Bupati Mas Imron. Insya Allah Wonogiri saya maju saya ngrembaka, amin. Didongake, Nduk. Kepala daerah kuwi bebane akeh ning nuwun sewu kuwi dadi parang pitakonan. Mula didongake Pak Setyo lan Mas Imron iki anggone nyepeng Wonogiri bisa sinengkuyung kelawan para warga masyarakate. Kula pitados Pak panjenengan piyantun ingkang sae, sosialnya juga tinggi lan orang nalekke marang sapa-sapa wae sing mendukung beliau, dan beliau memiliki semboyan dan semangat tidak ada musuh, kabeh kawan, kabeh teman. Insya Allah memajukan potensi daerah Wonogiri. Tepuk tangan kanggo Pak Setyo Soekarno lan Mas Wahbu Imron. Nggih. Elek-elek ya awake dhewe iki isih turun Wonogiri lho. Ya mula aja kaget. Kowe iki dudu sapa-sapa, kowe iki isih uyuhe wong Wonogiri. Ibuke bapakmu utawa ibuke Swargi Pak Warsena Sleng kuwi utawa mbah putrimu kuwi isih darah saka Manyaran Pijiharjo. Kuwi ngono turune ledek. Turun ledek. Mbah Sawini kuwi putra turun ledek banjur ketemu karo piyantun Klaten simbahmu Mbah Ndiyun. Kuwi saka keluarga dalang. Banjur nurunake klebu swargi Pak Demu Anom Surata, bapakmu Warsena Sleng, uga paklikmu Bagong Darmono. Lah, mula ora aneh menawa kowe iki melu nyengkuyung apa bot-repote warga Wonogiri. Nggih. Sing baku aku nyuwun pangestune para warga Wonogiri, muga bisa taruna ngungguli bapa neruske perjuangane Bapak Warsena Sleng, amin. Mula Nduk isone awake dhewe nyengkuyung bab kabudayan, ya ayo digula wentah, digawe becik,
marang kutha Wonogiri iki. Sak kaya ngopo kowe iki isih wong Wonogiri, mula isih duweni beban utawa tanggung jawab ya kuwi nguncarake Wonogiri. Nggih, ngomong dhewe sauri dhewe yen nuwun sewu yen kaya pelawak kae wong edan kae ciri-cirine ngomong dhewe disauri dhewe. Kuwi contone sapa? Kuwi padune arep ngelokke dalang. Mula ndak dikira awake dhewe wong edan, mumpung bengi iki disengguyung marang Tridakocan. Kok Tridakocan? Wis pokoke pengocok perut ngono wae. Iki pokoke pelawak iki nun sewu rasa dadak Fafi Fudo teko nggawa dhewe-dhewe. Wis Om Agus nyepaki Om Gareng. Bulik Leles, Bulik Sri nyepaki Mas Bagong. Mbak Eka teko dhewe. Pokoke iki disengguyung bareng-bareng. Ora afdol menawa bengi iki Mbak Eka, Mas Gareng, Mas Bagong ora diunggah ning pepanggungan. Tumpake perahu layar, so monggo dados. Perahu layar yo. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mas Gareng. Sami sehat wilujeng. Alhamdulillah sehat wilujeng, ora sehat kok tekan kene. Lah nggih. Bagong pripun Mas Gareng? Lagi iki lho bapake ora wani merintah aku, anake merintah aku joget. Basa merintah ki ora merintah. Mas Gareng. Dalu niki pripun Mas Gareng? Dalu niki pripun? Para wargane pripun? Wah ketok sayuk rukun. Sayuk rukun ya. Nggih. Nggih wong pancen pun diadahi dadi ketok gayeng regeng. Nah, apa meneh ning alun-alun. Mula Mas Gareng, piye? kula nggih remen jenengan rawuh wonten mriki, keparingan wilujeng lan slamet. Nggih, kalau wau macet mboten? Alhamdulillah nggih. Najan macet dilakoni wong wis kadung sanggup tur profesional. Nah, mula jenenge tanggung jawab niku abot nggih Mas Gareng. Wah, wong tanggung jawab ki yo yen nganti lirwat karier bisa mati di tengah jalan. Wah, mula dadi seniman niku yen iso kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Heeh. Nggih. Aja nganti awake dhewe nuwun sewu gawe gelone marang sing ndhawuhi nggih. Pengalaman jenengan pripun kira-kira dadi dagelan yen sebisa mungkin rak kudu menunjukkan etos kerja to Mas. Etos kerja. Mas Gareng. Nun. Sapa kowe melu nyelatu sampean iki? Mbok iki korbanku berikutnya ya iki. Lah kok saged? Aku wis mateni Bagong papat iki. Lah kok iki kepethuk Bagong meneh iki. Iki diati-ati. Apa? Bola bali lho. Apa? Iki aku manggon tekan kene. Heeh. Iki jane toh nyawa. Ngapa? Sirku meh tak batalke. Ning Terus sing ndhawuhi belione Ibu Endang. Dik didasari kekuatane Bos Leles. Betul. Meh tak batalke mergo sandinganku jenengan. Lah terus ngapa? Lah entek papat apa meh entek 5? Aku ya gumun anggere tuk pasangan Bagong kok mesti mati. Ya, mboten to Mas Gareng. Aku ki bengi iki ya seneng matur nuwun ditimbali ning yo deg-degan. Lah ngopo? Deg-degane. Aku wedi kebuka identitasku. Kok iso? Aku ki upama ki identitasku kebuka iso sesuk meneh yen wayangan iso Hulubis Kuntul Baris. Kok iso? Lah aku ki ya Banyu Wonogiri. Lho. Tenan ora? Aku ki Banyu Wonogiri terahku terah Ngadiraja ngono lho. Ngadiraja mana suaranya Ngadiraja? Iki saestu saking Ngadiraja. Kowe takono sadurunge aku Gareng takono Gareng Indonesia atau sapa? Kula do ngerti Pak Marno Sabdo kuwi saka Ngadiraja Wonogiri. Pak Marno Sabdo menika pepundhene jenengan. Nggih niku bapak kula. Dadi kula nggih padha sampean yen kasarane tembunge Jawa uyuh Wonogiri. Masa uyuhe? Masa uyuh? Ya saklosete wong iki paribasan. Lho kan jenenge bocah ki teko. Dadi aku ki apale. Anggere esuk Pak sarapanku karo Simbah dicepake tiwul, jangan tempe, jangan lombok. Lombok kok nyamiane, kertiane. Napa? Gansir. Kuwi lawas tenan. Iya. Gansir. Ning nyatane Mak Aman sing kados ngoten niku, saiki dadine kaya ngene iki. Ijik urip. Iya ta.
Lho lah ya mergo barang halal sing tak pangan. Nah, Biyen ki mangan gangsir entek 5 entek 10 ora masalah. Saiki wingi 3 tahun kepungkur iki tak jajal siji biduren lho. ya kan iki ngombe obat. Obat apa wong ora ngerti kok. Nggih, yen mboten pitados saged tanglet nika tesis derek kula alami sayang kae sik sedulurku juga. Apa iya? Aku pokoke agar wong sugih tak aku sedulur. Nek kudu hati-hati lho. Apa? Panggonan ngene iki nek ngakoni sedulur mulih bosok kowe. Sebab Bosok. Mula ngene iki nek pamane sedulur tak ora ngerti. Celuk wae sedulur ki bos. loh, piye Gong, piye Gong? Ya, Yen ya. pandanganmu piye Gong? Umpama Pak Leles apa Pak Setyo kuwi tibalikku. Aku ketemu pas manggung ora arep tak celuk Om. Sebab Bos. Sebabe? Weh, profesional kerja, Bro. ya kari delok yen Pak Agus Santoso mbok ngata aku sedulur ya tetep nyangoni. Oh. Ya wajahmu melas kok ngono. Pak Agus Santoso yen karo wajahku lak kaya kotak amal. Dadi guru amal wae. Ayo saiki ngene. Piye? Padha-padha ki main ning Wonogiri. Nggih. Ya. Wonogiri iki tegese apa? Wonogiri iki Sing relevan dengan keadaan yang ada. Sing up to date lho Gong. iya. Relevan dengan Relevan keadaan. up to date. Lah aku tekan kene ra sinau ngopo tekan kene. Apakah Wonogiri, wono kuwi alas. Giri kuwi anu gunung. dadi alas ning Sing ning gunung. berarti Wonogiri mbok padake wit jati sing ngon. Wah, pikiran cekak. Ya jenenge wong mantah niku ya ngoten to Mas. Cekak bener. Wonogiri diterjemahkan dengan yang ada situasinya saat ini. Kondisi saat Iso. Wonogiri Wah, wong nomor 1 minangka bupati ning kene panjenenganipun Bapak Setyo Soekarno. Edan 100.000. Yes. Kumpulke iki. 100.000. Nomor 2 panjenenganipun Bapak Imron Rizkyarto minangka Wakilipun 200. giat membangun Wonogiri terutama 6W. apa? Nambe napa mawon Mas Gareng? Waras, waret, wismo, wastro, wirid, utuh. Ning tak jaluk tambah siji meneh. Apa? Wayang. Ya cocok. Mulai dina iki diwiwiti sesuk 3 sasi pisan wayangan ning kene. Wis. Lho, kelakon kok menesa. Lah iya. Terus lanjut napa mleh mau? Wonogiri. Giat itu. Iya. Rindhik wae rasa banter-banter kira-kira kok ditambahi apa ora karo Pak Bupati. Iki senengane para ngono. Kuwi tambahno kabupaten. Iki Rino. Panjenenganipun kekalih tansah mikirake mulih majune Wonogiri lan sejahterane masyarakat Wonogiri. Luar biasa tepuk tangan Dulu nika wau Pak Bupati sampun dawuh Mas Gareng. Ya, Menawi Wonogiri sedang menjalankan program Sumur Pantek, juga sekolah gratis TK dan PAUD, juga kesehatan gratis. Gitu. Paling tidak peran sinergi pemerintah ini untuk menunjang warganya agar Nunsel mengentaskan dari menopo beboyo, ya. sakit mengangkat harkat martabatnya gini. Wow, sarananya apa kudu sekolah. Betul. Gitu, wajib belajar itu penting. Yes. Saora-orane Nun Sewu senadyanto anak Gareng saka Wonogiri dengan hasil jerih payahnya Gareng, putrane Mas Gareng saniki dadi napa? Copet. Wis gak cabang tekan ngendingin iki. Ngawur wae sugih. iki lho kowe jaluk tak sengkake kok piye? Lah piye to? Agar Bagong nyalai omongane yang Gareng kesekat kowe. Ngene lho Mas, maksudnya copet. Ki copet ilmu. Copet ilmu ning kedokteran. Pikiranmu karo lambemu ora padha. Padha. Saiki anake sampean dadi apa? Ya alhamdulillah kanthi pados rezeki Gareng anak kula sampun nggih mboten ketangkep pripun sampun dados dokter sedaya. Putrane enek Anak loro dokter kabeh, Dokter kabeh. mantu wae yo dokter kabeh. Aku arep buka poliklinik.
Poliklinik. Poliklinik iki wis duwe wong ki duwe duit ya poliklinik. Ngono nganti dipedhot masyarakat bahaya kowe. Kene iki senengane klothok kok. Wis ra usum. Wong kok Online saiki usum. bengi rumah saku bengi iki aku ora gareng iki. Lah ngopo? Baby sister Kok iso? biyen kancane bapake saiki aku ngancani anake. Ngomong anake lho iki. Iki dalan sing kepira sing wis ditinggal bapake? Ayo mbok ra ngerti iki amar makrona di muka iki. Ya boten to paling murah ki sampean dhisik nuwun sewu nderekne bapak gitu. Wiwit taun 95 ngantos sak pupute sakniki nggih kula sing jenengan emong to Om Gareng. Aku ki paling seneng Ngopo? uncek-uncek termasuk jenenge dheweke iki ya tak unceki. Weh, jenengan merdekke. Jenengmu iki sapa? Amar Pradopo. Amar aki anak dalang kondang almarhum Ki Warsena Sleng. Terus Mar ngawur Ya kan ae. kalau dilumpuhke sing mau 400 karo sing kita bagian dawa iki. Pradopo iku kuwi lho. lah ya ora wong iki Mar Jare Martin Margo bapake dalang saiki tut wuri bapake uga dadi dalang. iso neruske. Nggih. Prasarana dan saranane wis komplit. Sapa? Gamelan Sapa? Lah Iki lho sewan kabeh. oh ki dalang kene. Iya, alah iki mung teko mancal tok. Rumangsamu. Masa Iya. Warsena Alah bapake renek didol karo dheke. Iki jenenge kanca-kancane. Ngawur ae. Iki aku nyewa mbokku. Iki gone kabeh. Nggih. Warisane. Iya, bener. Jadi marga prasarana dan saranane wis komplit, semua kabeh bisa lancar. Nggih. Jopo. Doyo keluarga besare minangka dalang apun mula ya nuruni dadi dalang apik. Amin. Alhamdulillah. Para sutrisna budaya khususnya penonton wayang kulit saiki wis mulai ngenal iki lho Ki Dalang Amar Pradopo. Wes. Kita promosike nganti kowe ora kejak meneh. Nggih makane didongake to Mas Gareng muga-muga rezekine banyu mili nggih to. Amin. Panjenengan mangane rezekine apa ndongake kowe lho ndongake awakku dhewe. Lho lagi bareng kok. Tapi yo, apa ngene? Yo, yoga kabeh sing mudhun-mudhun leren sik, Yo. ndongake yo didongake. Mas Gareng saya napa sae? Saya napa sae? Nah, amal ibadah sae. Menawi sae monggo keluarga sampun kumpul nggih. Sampun. Monggo bagong dipun angkataken. Wes arek kon ndongake. Iku tak ndongake kabeh nek bakatno wis rawuh siap ndongake nggo sampean nyolatke siap yo an. Ya aja macem-macem. Ora. Aku kondang dalang apa gareng cangkem mandi. Aja. Aja. Sing iki coba mandekke. Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, dalam. Boten afdol menawi yang menjadi suwe Nun Sewu Wonogiri dan juga para pemuda-pemuda ben diaturi minggah. Nggih, menika wonten sinten Pak Setyo, Kados Pak Setyo, Pak Imron, Pak Leles, Pak Leles, kalian Imron, Pak Karno diaturi minggah wonten pemanggungan. Monggo Nggih. Pak Setyo, Pak Imron, Monggo Pak di Leles, sepoti co, monggo sepoti. Nggih. Dipun supporti bojo loro. Monggo. Iki bapak-bapak kok bojo loro. Lho, apa nek entuk? Oh. Yo di sepoti. Disupporti sing paling yes you. Yo.